Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken Sekar Mocopat kinanti wantah laras lendro patet songo. Inau suraos ipun kul jarwane tembung iki dawuhna sira Muhammad angayom kula mring Gusti ning para manungsa ora tuning sujanmi samban manungsa nyuwun pangreksa ing Gusti saking culikaning setan kang sing idan tanpa tawis bodho atining manungsa arupa manungsa lan jin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.